tangane kok nekuk-nekuk awak. Ngapa Wer? Ora apa-apa aku lagi males ya terus. Lho, ora ento kewajiban kok males ora. Orang aku ki jane arep ndono ning atiku ki nek ora seneng ki mbok dikaya ngapa kok ya ora iso marai gayeng malah marai sedih. Aku ora seneng sebabe. Aku ngimpi ya. Lho. Ngimpi ngopo? Ngimpi tak omongi rasa kaget lho. Ora. Nek kowe tak omongi kaget aku moh crita kowe. Ora. Ngimpi apa ele kok kaya tenanan ki. Impen ki nek kembake wong turu to. Aku ngimpi dadi manten ae, Tru. Oh, to. Ketok nek kowe ora sayang kan. Ketok nek kowe ora tresna karo aku. Kudune mripatmu ki terbelalak. Ambegamu ki langsung melar mingkus ngerti adine ngimpi dadi manten. Heh, ngono kuwi tegese tresna. Ha ora kowe ki ming. Oh, to. Ngono ya kowe. Aku nek mati kuwi arep ngenyangi bojoku ta kowe. Ora Gum. Rasa digagas, impen ki ming kembangi wong turu. Ning aku deg-degane. Perkara deg-degan ki anggere tok singkirke saka atimu ora bakal kelakon piye-piye. Wis to, rasa tok gagas. Tok gagas piye-piye kok malah ora apik kedadiane le. Mangadin luwih ana sasmintan ingsun jagat wasisaning Upadara paman Blasa Jenar prayogaken anggenipun lenggah madaning Datraya negari Ngastina paman Patih Harya Sengguni kula non kira anak Prabu sampun boten kirang prayogi bisawanipun ing abdi ing kepatihan namung derenan sak sampunipun kepareng kula ngaturaken sembah sumengkeming pangabektinipun ing abdi kunjuk sanda pepodo paduka anak Prabu. Kula tampi dawuh sami-sami. Mboten langkung kasekecakno anggen jengandika lenggah paman Blasa Jenar. Kawula ana inggih sampun boten kirang prayogi bisawanipun ingkang abdi ing kepatihan nggih. Kawula ana nuwun inggih. Bapak Menembandurna. Winanting Karaharjan rawuh jengandika Bapak ing Sukalima. Bapak Menembandurna ing Sukalima. Oh, astaka swara sila berdobo swalu gimbal sumerante hawela lawaha. Nuning kengger tansah pinanganing kawidatan ing sambi kula sawanipun ing Bapak ing Sukalima mangga widada sowan kula. Nirbaya nirwikara durga mendhak kala sirna namung kepareng kula ngaturaken pundi astawanipun ing Bapak kunjuk ngersa paduka anak Prabu ing Ngastina ngger anak Prabu Duryudana. Sampun lo tamya karya bumbung raos sing manah. Mboten langkung kasekecakno anggen jengandika lenggah Bapak Menembandurna. Oh nggih, kula naknan. Sampun boten kirang prayogi pisawanipun ing Bapak ing Sukalima wonten negari Ngastina. Kakang Prabu Karna ing Awangga. Kasekecangen anggenipun lenggah wonten ing Datraya Praja Ngastina. Koko Prabu Karna ing Awangga. Kawula non nggih Yai. Sampun boten kirang prayogi pisawanipun ing Ngraka ing Awangga. Namung dalan sasampunipun kepareng kula ngaturaken salam taklimipun ing Ngraka kunjuk ngersa paduka Yai Prabu Ngastina, Yai Prabu Duryudana. Sampun kula tamya karya bombong raos sing manah, boten langkung kasekecakno anggen jengandika lenggah Koko Prabu Karna ing Awangga. Kawula non nggih. Sampun boten kirang prayogi pisawanipun ing Ngraka ing Awangga. Apa dene sira Dimas Kartomarma? Prayogakno ngene si adi ngadhep ngarsanipun Kakang. Lho Diwaji. Sampun boten kirang prayogi wiswanipun ing abdi kepatihan utawi ngabdipun Kartomarma. Namung delan sak samunipun kepareng kula ngaturaken sembah sumengkeming pangabekti kula kunjuk Kanjeng Koko Prabu wis datampa. Ora liwat pangestuning kadangmu ing Ngastina Kagitampanana. Kula pun dinggo jimat paripindhayana ing kasantosan. Tatanan Prawadya Balaja nganti ana ing padha saur manuk. Jeneng manira diambabarake wigatining pasewakan. Menapa sampun paduka dawuhaken kula candhingga jimat sesembahan kula ing Ngastina Kanjeng Koko Prabu Duryudana. Paman Harya Sengguni
kula wonten paring ngadhau Bawaduna. Wonten timbalan, Nger. Miwah Kakang Prabu Karna ing ngawungga. Sewu-sewu kalapatanipun ingkang rayi tadah wadana. Dene dinten samangke kula wantun hambaya dhateng rawuh jengandika sami. Mongko menika sanes dinten pasewakan ingkang saben dinten dipun wontenaken madyaning Datulaya. Ewadene kula ngrawuhaken para sepuh. Mila saderengipun ingkang putra mbabaraken wigatining pasewakan. Mboten lega raos sing manah menawi dereng wonten wiyosing pangandika kepareng-paring pangaksama dhateng ingkang putra ing Ngastina. Paman hari kepatihan Bapa Durna tuwin Kakang Prabu Karna ing ngawungga. Nyawa-nyawa jimat kula nggih sesemban kula wonten ing Madyapada prapteng delahan. Nyatanipun ing abdi kepatihan menika ngiyup dhateng sandhap pada paduka ingkang paring pengayoman dhateng ingkang bapa ing kepatihan. Anak Prabu ingkang paring panggesangan dhateng ing bapa. Mila sampun ngantos namung katimbalan sowan nadyan ingkang bapa kadhawan mlampah ingkang tebih saha mbeta barang ingkang awrat. Kula mboten badhe swala waton paduka anak Prabu ingkang paring dawuh. Malah sak mangke kaselak raos sing manah kula ngawuningani menapa ta wigatosipun dene paduka ngawontenaken masewakan ingkang beneh kalanadat ingkang sampun keparing ing bapa ing kepatihan cumadung dawuh pangandika paduka nggih anak Prabu. Nadyan ingkang bapa ing Sukalima semanten ugi. Kados kula jangkah-jangkah nggih kula lumampah saking pertapan Sukalima. Mituhu dhateng sabda pangandika paduka anak Prabu ing Ngastina bilih rikalagan sakmangke kula kadhawuhan sowan wonten negari Ngastina. Nggih. Gandeng ingkang bapa sampun keparang sowan ngabiyantu ngersa paduka anak Prabu ing Ngastina tumunten kula nyadong dawuh wonten wigatos menapa dene jengandika ngawontenaken pasewakan ingkang beneh laradat ingkang sampun ingkang bapa ing Sukalima nedya ngangrungaken jangga nilingaken karna mastuti dhateng sabda tama paduka anak Prabu ing Ngastina. Yayi. Kula trambabaraken ingkang sejati ingkang raka ing ngawangga kepareng midhangetaken ingkang tetela menapa ta sababipun dene paduka ngawontenaken pepanggihan ingkang beneh laradat ingkang sampun menika. Yayi kepareng hamba barana dhateng ingkang raka ing ngawangga Yai Prabu Duryudana. Paman Arya wonten dawuh nggih Durna wonten timbalan Kakang Prabu Karna ing ngawangga wonten timbalan. Yayi piranganipun para punggawa piranganipun para sesepuh ingkang kula anggep manunggal lair lan batosipun kaliyan Duryudana menika namung 3. Inggih menika paman Plasa Jenar Bapa Durna tuwin Kakang Prabu Karna ing ngawangga ingkang estu-estu ngrungkepi dhateng kanalindranipun ingkang putra ing Ngastina. Mila rikalanggan menika boten wonten ingkang kula caketaken kejawi namung piyayi-piyayi tuwin pinipunden menapa pini sepuh ingkang lair batos nyengkuyung dhateng ingkang putra ing Ngastina Duryudana. Mekaten nggih anak Prabu. Oh inggih lajeng keparengipun wonten ing pepanggihan dinten sakmangke kula mboten badhe ngrembak perkawis negari Ngastina. Nanging kula badhe ngrembak ingkang sampun mangambal-ambal kula rembak lan sampun wungsal wangsul dipun upaya kados pundi mrih kasembadaning sedya. Mboten sanes kejawi namung pejahipun para Pandhawa. Kula menika nggumun setahun jenggleng serendeng. Persasat kula menika ngantos meh kemawon nglepataken dhateng ingkang karya jagat. Liripun kados pundi? Sampun marambah mangkaping-kaping Pandhawa menika kajangka pejahipun. Ewadene mboten nate kasembadan dumugining pejah. Nanging pendak-pendak dipun jangka pejahipun Pandhawa tansah manggih mulya langkung-langkung malah tansah nampi kanugrahan. Monggo nyatanipun Pandhawa menika namung gangsal glintir ewadene kados dipun ayomi dening pangwasaning dewa. Bawadana prisa piyambak anggen kula jangka padine Pandhawa menika mboten nalika ingkang putra sampun dados nalindra. Nadyan tasih sami-sami rumagang tegesipun tasih nem. Kula sampun budidaya damel srana pejahipun para Pandhawa parandene tansah gagar wigar tanantu karya. Nalika obong-obongan bali golo-golo Pandhawa mestinipun pejah
mestinipun dumugi ning sirna awit palermanipun Pandhawa ingkang sampun kula obong. Ewadene luput senjata tawa Pandhawa saged waluya nirmala temah jati, jati temah mulya, wal saking bebaya geni. Nalika Werkudara kula bandha lebetaken sumurupas. Bratasena boten pejah nanging malah pikantuk kanugrahan. Nalika kula loropaken wonten ing wana marta supados dipun tedha bangsaning Dubriksa, bangsaning jin setan. Ewadene Bratasena boten pejah nanging malah pikantuk negari inggih menika negari Gendraprasta. Wangsul wangsul marambah makaping-kaping cara kula gunakaken supaya Pandhawa tekaning pati parandene ingkang kelampah boten dumugi ning pejah nanging Pandhawa tansah manggih kamulyan. Paman wonten dawuh kula badhe nyuwun mriksa menapa ta sababipun Pandhawa sabab pendak dijangka patine boten ati kasembadan. Nuwun sewu nggih. Menawi paduka anak Prabu dawuh bab perkawis mekaten Blakasuta kemawon kula boten mangertos. Menapa ta pusakanipun Pandhawa lan menapa ta gegaranipun Pandhawa ingkang namung gangsal ewadene dipun jangka pejahipun boten nate kasembadan. Malah boten namung paduka anak Prabu Duryudana ingkang rinten panteraning dalu tansah amitang babagan perkawis menika nadyan ingkang bapa ing kepatihan mapan wonten ing Plasa Jenar menika boten nate kendhat anggen kula tansah mbudidaya sarta ngonceki menapa ta sababipun dene Pandhawa boten saged dipun jangka pejahipun menika ing dadosaken gumun raos ing manah kula. Namung nuwun sewu sareng kula petang-petang jebul nyatanipun Pandhawa menika anggenipun boten saged dipun jangka pejahipun menika boten krana Pandhawanipun ingkang ampuh boten sabab Pandhawanipun ingkang digdaya nanging sabab menapa boten sanes kejawi namung dipun sababaken Pandhawa menika kinayoman Jawata kalih cacahipun. Jawata kalih cacahipun sinten? Setunggal nata Ndarawati ingkang titis Sang Hyang Bathara Wisnu angka kalih Semar Badranaya ingkang pengawak Sang Hyang Bathara Ismaya. Inggih Jawata kalih menika ingkang tansah paring pengayoman dhateng pun para Pandhawa mila mboten ngomong-mokal. Menawi Pandhawa menika tansah dipun jangka pejahipun boten nate saged kasembadan. Mila saking pemanggih kula menawi badhe damel pejahipun para Pandhawa langkung prayogi kedah nyingkiraken inggih menika Jawata kalih ingkang sampun paring pengayoman dhateng para Pandhawa inggih menika pun Natakresna miwah abdi kinasih Semar Badranaya. Wonten paman kasinggihan mekaten nggih. Malah babar wisan kula nyuwun dawuh upami paman sampun manggihaken srana menapa kedah kula tindakaken supados dados srana pejahipun Nata Ndarawati miwah pejahipun Semar Badranaya. Lah menika ingkang angel babakan menika. Sabab Nata Ndarawati menika ugi digdaya, Semar menika namung derajatipun aceplik nanging ugi digdaya, namung semantena. Anak Prabu Duryudana menika kagungan nujum ingkang ampuhipun kegila-gila. Inggih menika Kakang Penemban Durna. Monggo klaturi ndangu dhateng Kakang Penemban Durna pengapesanipun Kresna kalian pengapesanipun Semar menika mapan wonten ing pundi? Oh Durna. Wonten dawuh, Ger. Kula nyuwun dawuh saking Bapak Durna. Aturipun Paman Harya Sengguni Pandhawa mboten saged dipun jangka pejahipun krana dipun ayomi dewa kalih inggih menika Wisnu kaliyan Ismaya. Ingkang mapan angganipun Nata Ndarawati kaliyan Semar. Bapak Durna menika pendhita ingkang ampuh. Ampuh. Pendhita ingkang digdaya. Mbok menawa. Kula nyuwun kanthi sanget Bapak Durna saged paring pepadhang kados pundi caranipun mejahi Nata Ndarawati lan mejahi Semar Badranaya supaya kula kelakon gawe srana Pandhawa ngatang-atang dadi batang. Gondhong bleguduk suwaru gembol Semarante hawela. Nuwun sewu Ger, menawi panjenengan dangu babakan perkawis menika kaliyan Kang Bapa ing Sukalima menika panjenengan boten klentu tiyang. Boten klentu tiyang. Tegesipun kados pundi?
pancen kedahipun panjenengan nyuwun priksa dhateng Bapak ing Saka Lima. Panjenengan kedahipun nyuwun priksa dhateng Bapak ing Saka Lima, jer sampun dipun sebat Durna menika pendhita ingkang manyar-manyar. Durna menika pendhita ingkang kok kendel. Sik ana montor mabur. Nggih. Durna menika pendhita ingkang kalukengrat anjayeng bawana. Sinten ta inggih boten kos kalian Begawan Durna. Sedaya sampun sami ngundangaken dhateng ngomandangipun pendhita ing Saka Lima inggih menika pun Begawan Drona. Inggih Begawan Kumbayana. Iya Kakang, wah jan aku seneng nek Kakang ngene iki tegese ora selak karo pegawean. Kula nyuwun. Nata Ndarawati saged dipun pecah menika sarananipun kados pundi? Menawi Nata Ndarawati menika saged dipun pecah menika kedah koncatan inggih menika pusaka Ndarawati ning sinebut Sekar Wijaya Kesuma. Awit Sekar Wijaya Kesuma menika dados panggesanganipun tiyang sak jagat ing dereng winanci. Monggo Nata Ndarawati menika tansah cecunduk Sekar Wijaya Kesuma. Mila mboten nama mokal. Menawi Nata Ndarawati menika mboten saged pecah awit piyambakipun menika mawi Sekar Wijaya Kesuma. Srananipun pecahipun Nata Ndarawati kados pundi? Kedahipun wonten tetiyang kang wantun nyidra wujuding Sekar Wijaya Kesuma. Nah, menawi ngrembak babakan nyidra Sekar Wijaya Kesuma menika bab ingkang boten pinanggih ngakal. Sab menika sabab menika saking cepete sab. Oh nggih. Sabab Sekar Wijaya Kesuma menika tansah mapan wonten ing kancing gelungipun Nata Ndarawati, tegesipun tansah dipun agem cunduk dening Nata Ndarawati. Mila menawi ngrembak perkawis pejahipun Kresna menika nuwun sewu lho, Ngger. Menika angel. Nanggung nuwun sewu sampun ngantos gelo penggalih panjenengan. Menawi Nata Ndarawati mboten saged dipun pejahi, samenika inggih dipun angkah pejahipun inggih menika Semar Badranaya. Menawi Semar pejah, Nata Ndarawati lajeng lemes pepes bayu kang tapis. Tiang menawi sampun boten gadhe kegiatan menika tertentu gampang kencokan penyakit. Menawi Nata Ndarawati mangke boten gadhe kegiatan tertentu kenging penyakit sak boten-botenipun tipes. Oh. Sasampun menika lajeng dumugi ning pejah. Ateges kedah mejahi Semar rumiyin. Kedah mejahi Semar. Lah saya aku tak takon karo Kakang Durna. Dik Patih. Keringkiane Semar ki nggo napa? Semar kuwi keringkiane diapusi. Diapusi tegese piye? Ngaten mawon. Semar ditimbali wonten negari Ngastina. Lajeng Semar dibuyuki dhuwit brana picis. Dinahi derajat pangkat. Wong suci kaya ngapa, batina kuat kaya ngapa, nek dibuyuki dhuwit mesti minger kiblate. Saiki ki nomor 1 ki sing dadi panguwasa ki dhuwit. Oh, ngono. Engko nek wis Semar mendem dhuwit ning negara Ngastina terus diracun, Semar mati. Nek miturut aku kok kuwi kok ora bakal kelakon. Lho, sebabe Semar ki nek gelem sugih wis wingi-wingi. Semar niku dewa. Semar niku Sanghyang Ismaya. Upama gelem sugih, Semar ora bakal dadi Panakawan ning mapan enten kayangan. Iga pertikal sampeyan niku mboten ketemu ngakal. Napa ngoten? Nggih. Liyane niku kira-kira ana mboten? Anan. Semar dijak teng negara Ngastina terus dindemi. Dijak ropian-ropian, omben-omben. Mengke nek Semar pun ora eling dleming nika terus disuduk wetenge men tekaning pati. Semar niku ora tau gelem tumindak kaya ngono. Ngoten. Semar niku watake apik tur ora gampang kegiwang karo bab kadonyan sing kaya ngoten. Mula nek sampeyan ngejak Semar dijak ropian-ropian seneng-seneng niku bab sing ngayawara ora bakal kelakon. Liyane niku kira-kira ana napa mboten? Semar dijak teng negara Ngastina. Ngoten. Terus dinehi wong wedok. Dijepi, kon milih. Sing lemu, sing kuru. Apa sing semper? Semar nek ora wong wedok mesti terus kegiwang atine. Nah, niku srana sing apik supaya mateni Semar Badranaya. Kula kandhani nih, sampeyan niku pendhita kula gagas kok malah kurang pengalaman. Loh, kurang pengalaman bab napa? Sampeyan ngerti mboten bojone Semar? Bojone Semar sapa? Dewi Kanastren. Niku widodari.
Kula tak takon ayune wong jagat sik ngungkuli ayune widodari sapa? Semar ora bakal kegiwang. Loh, napa nggih? Nggih. Semar niku bojone widodari tur wong. Kok sik apik cangkem iki? Lho, kula mung ngomongke lho. Semar niku bojone widodari tur wong. Sampeyan niku ngomong kaya ngene niku sengkring e. Kula niku ya bojone ya widodari ning keleke papat. Nggih, lah kula mung ngomongke nek ya tur wong. Oh, dadi Semar niku bojone widodari. Nggih, nggih. Lah saniki gawe srana sanesipun. Menawi cara kula Semar mboten saged dipun blithok sarana tembung ingkang manis. Lah, sakmenika Semar dipun angka pejahipun, sarana manahipun dipun gawe grantes. Manahipun dipun damel grantes. Sing dipateni dudu Semare sik, ning anak-anake Semar. Anak-anake Semar dipateni. Anake Semar telu dipateni, Semar kelangan anak telu grantes pikire. Wong grantes pikire niku mesti gampang kencokan penyakit. Nggih ta, tipes. Kula gagas sampeyan niku pendhita ming watone iso omong ning ming ngawur. Mboten ngawur niku tenan. Ngoten, Gareng pateni, napa Petruk dipateni? Napa Bagong dipateni? Nuwun sewu kula tak takon. Upama iya kaya ngono, kira-kira miturut sampeyan sing Semar iso grantes tenan niku anake sing ditresnani sinten? Nek Gareng niku ora pati ditresnani karo Semar, merga matane kira, sikile becik, tangane cekot. Petruk niki ora pati ditresnani. Nah, sing ditresnani banget kali Semar niku Bagong. Sebab apa kok Bagong? Sampeyan ora ngerti sejarah. Bagong niku dumadi saka ayang-ayangane Semar. Oh, ngoten. Nggih. Miturut sejarah sing kula ngerteni, dok nalika Semar mudhun ning jagat sepisanan niku durung duwe kanca, duwe ruang. Terus munggah wonten ing kayangan nyuwun kan para Jawata diparing ana kanca, terus dewa nyebda ayang-ayangane Semar wujud Bagong. Mula Bagong niku kurang ajar karo Semar, ora tau kuwalat, ora tau ketaman apa-apa. Merga niku ayang-ayangane Bagong anu Semar. Mula nek garatur kula, Bagong kudu dipateni. Nek Bagong mati, Semar pepes bayu kang tapis. Gampang ngene mateni Semar. Nah, sakniki pertanyaannya, nggih. Piye carane mateni Bagong? Nah, niku monggo dipun pikir sareng-sareng. Sampeyan iso ngandhake kok bareng tekan ngendone kok kon mikir bareng-bareng niku pripun? Mergo yo angel tenan dipate mateni Bagong niku angel tenan. Nggih. Bagong niku nek karo wong Kurawa wis kebacut sengit. Umpama Bagong diapusi, dijak teng negara Ngastina, terus diapusi diwenehi dhuwit. Bagong niku ya watake kaya Semar. Bagong niku arep wong sak kepenake dhewe ning titis paningale lantip batine. Mula tekan niki nek dinahi brana picis, dinahi derajat pangkat, dinahi bondo donya. Bagong ngerti malah ngamuk teng Ngastina, sapa sing arep nandingi Bagong? Ayo. Monggo ning nek nesu nguyuh sak nggon-nggon. Ngawur tenan Bagong nika. Pun. Nggih. Sapa sing arep wani? Kurawa apa mboten nonton sing wani karo Bagong? Anak Prabu Karna Nadyan Digdaya Sekti Kalintang, kula kinten mboten badhe mentala mejahi Bagong. Kula menika mboten ketang sekedhik, tau tate nampi pangudangipun Bagong, tau tate nampi dipun lela-lela dening Bagong. Mila perkawis menika menawi ngrembak perkawis pejahipun Ponokawan kula mboten tumut-tumut. Panci sampun kebak menawi jenengan tumut. Pancen layar tenan kok ya. Bahasane iki saka ngendi? Angel kaya kula niku angel Depate. Kudu duwe sifat atos suarane. Nggih. Niku lagi iso dadi Begawan Durna. Oh nggih, nggih. Lah terus pripun carane mateni Bagong supaya Kurawa niku aja dadi srana patine Bagong. Menawi cara kula nggih, Bagong menika dipun pateni nanging saranipun nabok nyilih tangan. Lho, angel tadi Pate. Nggih. Nabok nyilih tangan. Nabok nyilih tangan niku tegese sing mateni Bagong dudu Kurawa, ning Kurawa nabok nyilih tangane wong. Monggo Bagong, Gareng, Petruk, Semar niku manute kali para Pandhawa. Lah niki menawi wonten kalodhangan iso ketemu karo para Pandhawa salah siji, upama ta Janaka, apa Werkudara, apa Nakula Sedewa, diblitok supaya gawe srana patine Bagong. Upama Bagong mati saka tengene para Pandhawa, kula karo sampeyan ora kelepetan dedosan tur Semar ringkih. Lho, menapa mboten gleleng? Menapa mboten sae? Menapa sampun aturaken? Serananipun kedah Pandhawa ingkang kedah mejahipun Bagong. Nanging kados pundi anggenipun dawuh dhateng para Pandhawa menika gumantung dhateng jengandika anak Prabu Ngastina. Nuwun sewu, sakniki malah kula balekke teng sampeyan. Lho. Kemana dibalekke teng kula? Sampeyan niku gurune Pandhawa. Nek anak Prabu Duryudana
sing paring dawuh kalian para Pandhawa mejahi Bagong malah kriwikan dadi grojogan geguyon dadi tangisan. Tegesipun sing ora ketok nggih sampeyan. Tur Pandhawa manut kabeh nek karo sampeyan. Sampeyan sing kudu dawuh Pandhawa mateni Bagong. Pun ngoten mawon. Iki kok aku kabeh to iki. Lah wong nyatane kaya ngoten kok sampeyan mang gawe srana teng negara Ngamarta napa dos pundi mangke dawuh kaliyan Werkudara napa Janaka supaya mejahi Bagong niku nek cara kula kok ketoke mathuk banget Kakang Prembandurna. Senengane kok nekuk-nekuk awak. Ngapa Wer? Ora apa-apa aku lagi males itu. Lho, ora ento kewajiban kok males ora. Orang aku ki jane arep ndono ning atiku ki nek ora seneng ki mbok dikaya ngapa kok ya ora iso marai gayeng malah marai sedih. Aku ora seneng sebabe aku ngimpi aja. Loh. Ngimpi ngopo? Ngimpi tak mau rasa kaget lho. Ora. Nek kowe tak mau kaget aku moh crita kowe. Ora. Ngimpi apa ele kok kaya tenanan ki. Impen ki mek kembake wong turu to. Aku ngimpi dadi mantan ae, Tru. Oh, to. Ketok nek kowe ora sayang karo. Ketok nek kowe ora tresna karo aku. Kudune mripatmu ki terbelalak. Ambegamu ki langsung melar mingkus ngerti adine ngimpi dadi manten lho. Heh, ngono ku tegese tresna. Ha ora kowe ki ming. Oh, to. Ngono ya kowe. Aku nek mati kowe arep ngenyangi bojoku ta kowe. Ora gum. Rasa digagas, impen ki ming kembangi wong turu. Ning aku deg-degane. Perkara deg-degan ki anggere tok singkirke saka atimu ora bakal kelakon piye-piye. Wis ta, rasa tok gagas. Tok gagas piye-piye malah ora apik kedadiane, Le. Kok kadingaren ndara. Ngaturaken bekti kula kunjuk. Ya Bagong, garing tak tampa. Oh, wis nyebut kowe ya, Gong. Wah, tratapan aku terus. Santai tenang. Bekti kula nggih Den. Ya Petruk. Bekti kula nggih Gus. Ya Bagong. Lho apik kok tanggape apik. Enten napa kok? Jujuk teng mriki mboten teng Karang Kadempel. Nula garing. Nun. Kowe tak kandhani. Yen to bendaramu Waladrupadi Mbak Yuku wis ana 3 candra iki ninggal negara Ngamarta. Lho. Ndara Waladrupadi? Iya. Aku wis karawuhake pirang-pirang pendhita Brahmana. Wiku Sewa Sugata takon goleki menyang endi lenggahing Mbak Yuku Waladrupadi nanging ora bisa ana ing kandhake. Tumuli aku sowan Durna bapakku. Oh, terus? Durna paring dawuh lagi wae entuk sasmita. Yen to bisa ketemu Waladrupadi nanging negara Ngamarta kudu ana tumbal. Lho. Kudu ana tumbal? Kudu wonten tumbal, Den? Iya. Tumbale napa, Ndara? Diwujuti. Wong nyatane Ndara Waladrupadi garwane Sinun Prabu Puntadewa. Diwujuti mawon gek Ndara Waladrupadi nggal kondur wonten negari Ngamarta. Yen aku kandha apa kira-kira kowe ikhlas? Lho, mboten ikhlas sebab napa? Nek perlu kula rencangi golek tumbal niku wau. Nggih. Wong nyatane kula ya abdi kok, Den. Mang paring pangandikan tumbale napa? Durna bapakku paring dawuh tumbale kudu Bagong. Mula wektu dina iki aku tekan kene ming bakal boyong Bagong lak bekakak ana negara ing Ngamarta. Tro piye, Tro? Gong. Piye le? Ngapae? Kowe ora krungu ngendikane Ndara. Do apa iki aja mewek iki wis ta. Nek nangis ki mau. Bar tak kei kabar nek aku ngimpi dadi manten ki kowe nangis kok telat. Ora perkara sih, remu ngabari kok Gong. Ketok impen wana nyatane. Dadi manten tenan? Ora.
Iki ketake dadi manten ki arep mati lho. Ndara Werkudara tekan kene. Golek bekakak. Kok kurang gawean? Ndara Werkudara ki nggo ngopo golek biawak? Oh. Basa budak koklok bekakak dudu biaya biaya mangkel dudu biawak bekakak basa lho golek bekakak sing arep dibekakak jare kowe sing arep dibekakak jare kowe tenan Gong yo Bagong ayo melu aku nang negara Ngamarta dadi sono timbule bendaramu Waradrawadi wilak bekakak nang negara Ngamarta alah jan wis yen titip ngomong aku tak mlayu wae Jagat wasaning Upadara gawe kaget ora pangling hadiku lanang Jodiwati Dimas padha kandhirarja sapraptaning Siadi Yayi Werkudara ana ngarsaning mun Kakang Dimas Bratasena wah Duryudana kakangku iya slamet tekaku aku ngaturake basaku katura ya Yai ndak tampa pangestune mun Kakang Tampanana ndak gegem dadiake jimat nuwun sewu Raden ngaturan karaharjan rawuhipun sengguni bapakku slamet aku ngaturake basaku katura sengguni bapakku inggih kula tampi dawah sami-sami nggih dipun sekecaken anggenipun lenggah kaya wis ora kurang kepenak anakku ngger anak anu ngani ndita bocah mursid iso mikul dur mendem jero karo wong tuwa aja mung kanteka ning pangucap kababaro dadi pakarti ya ngger Werkudara Bratasena Bimasena Sena Nugraha padha kanthi harja sapratamu ya nang ya lik ya ngger yo Bapa Durna bapakku aku ngaturake sembahku katura oh tak tampa gawe gedhe ning atine wong tuwa piye ngger oh ya slamet wae to yo wis sawetara ora suwan ning pertapan Sukalima oh tak arep-arep Werkudara kowe iki seswaku sing tak tresnani anakku sing banget nabet ana ing penggalihan pun bapa ing Sukalima iki ora ana ya kejaba mung kowe Werkudara yo kowe iki mbiyen nalika enom senengane tekan Sukalima nganti nginep-nginep barang jaman njaluk ngelmu karo Begawan Durna oh bareng saiki wis entuk ngelmu akeh wis pinter wis SSM kowe ora tau dolan menyang Sukalima kaya ngono kuwi ya murid ora ngerti karo gurune sing gedhe pangapuramu mergo akeh kewajiban sing kudu tak tindakake kewajibaning kasatriyan ya wis ora dadi ngopo ning selakno tilik bapakmu ya Werkudara aku saya tuwa butuh tak perhatikan iya piye banyu suci Perwitasari isih apa ora ya isih syukur Werkudara tak rewangi jegur segara golek banyu suci Perwitasari ya aja sak penake dhewe nggunakake banyu suci Perwitasari kuwi banyu suci ora sak penakmu dhewe aja tok teteske karena tetes ana ora apik aja saben wong tok tetesi ora becik Werkudara ya ora sing apik-apik wae sing tok tetesi iya piye ya ngaturake panuwun isih kepengin njaluk banyu ora yen isih aku njaluk ana kae banyu degan nek kowe gelem wah kala mangsa tak perlokke prayo gak nonggonmu lungguh ya Werkudara iya wis ora kurang kepenak Dimas katangipun Kakang padha raja sapratamu Yayi karna kakangku slamet tekaku bektiku atur ya tak tampa Werkudara prayogakna kaya wis ora kurang kepenak Werkudara Duryudana kakangku apa ana sedya apa dene Siadi Prabu ning negara Ngastina mongko tanpa tinimbalan
yen pancen duwe karep matura marang pun Kakang Duryudana sing gedhe pangapuramu yen to sowanku ning negara Ngastina iki sejatine ora duwe niat sowan marang Duryudana nanging nggonku kepengin ketemu karo guruku ya kuwi Bapa Durna ya Durna guruku bakal ana pitakonan sing bakal tak aturake marang Durna bapakku mula aku njaluk kanthi banget wene ana kalodhangan Purbawasesa marang Durna bapakku supaya dina iki nampa kang dadi ature anake lanang ya kuwi Werkudara Yayi ndak paringi Purbawasesa ndak paringi wektu sacukupe Bawa Durna wonten dawuh Ger menika Werkudara sowan betah kalian panjenenganipun Bapak Durna kula semanggaken oh inggih arep ana rembug apa Werkudara wah aku arep matur matur Cak Bagus oh arep takon apa Werkudara apa isih kurang ilmu ngono sing tak paringake marang kowe apa kowe butuh asmara tantra asmara cintra lan sapiturute ora apa butuh tapake kuntul nglayang tinata mendat dinara menter kowe butuh pusaka apa kandha karo Begawan Durna mesti bakal tak paringi jer kowe anakku sing tak tresnani Werkudara dudu kuwi lah apa kowe arep takon apa aku arep takon karo Durna bapakku bab perkara apa sowanku eneng kene diutus karo mbarep dina iki mbarep nandhang Sungkawa lho anakku Prabu Puntadewa nandhang Sungkawa sebabe apa wis dadi ratu kok dadak nandhang Sungkawa barang ki sing dipenggalih apa coba mergo kelangan memanon kelangan geganti laning ati lho kelangan geganti laning ati apa kelangan pusaka dudu apa kelangan wujuding bondo donya negara Ngamarta oh iya dudu lah kelangan apa Cak Bagus kelangan apa Drupadi Mbak Yuku wis ana 3 candra iki ninggal negara Ngamarta monggo ora dingerteni menyang endi lenggahe Wara Drupadi wah mbarep kakangku nandhang sedih kelangan bojo aku wis ora kurang-kurang goning goleki Mbak Yuku Wara Drupadi ndak rewangi munggah gunung jegur segara paribasane nanging ora ana tandha-tandha menyang endi Wara Drupadi lenggah mula aku banjur kelingan yen aku duwe guru sing digdaya ya kuwi Durna bapakku aku takon karo Durna bapakku Wara Drupadi Mbak Yuku lenggahe menyang endi yen isih urip bapane nendi yen wis ora ana tak golekane kuandane tak rutine cara kapercayane Mbak Yuku Wara Drupadi kuwi wae sing bakal tak takokake karo Durna bapakku lole kancak bleguduk swalu gembol sumorante awela Werkudara iya kowe tak kandhani ya nggih jebul kowe iki lante panggraitane kowe tak omongi ya iki nganake pasewakan negara Ngastina iki mau padha sedih kabeh mergo wis krungu kabar nek Wara Drupadi lunga saka negara Ngamarta mula banjur padha rembugan piye carane supaya ngewang-ewangi para Pandhawa nggone ngupaya menyang endi lenggahing Dewi Wara Drupadi apa tenan kaya mengkono lho nek ora percaya kowe takon anak Prabu Ngastina iya Werkudara pancen iki mau ngrembug lungane Mbak Yumu Wara Drupadi inggih Raden menika wau ngrembak perkawis mendranipun Wara Drupadi percaya ora nganti iki mau padha kepengin budhalake para wadyabala ngupaya menyang endi Dewi Wara Drupadi nanging tak candhet aja budhal sipik dhisik mergo ngene ya Werkudara aku entuk sasmita apa aku entuk sasmita saka dewa lungane Wara Drupadi kuwi bisane ketemu pancen ya kudu nganggo reruba tegese pepanggil tegese nganggo pitukon jer Basuki mawa beya tegese piye kudu ana syarat sranane ing kudu dilakoni ana negara Ngamarta kudu ana syarat-syaratane ning kudu dilakoni nang negara Ngamarta jumbuh karo dawuhing dewa sing wis tak tampa. Dawuhing dewa piye? Wara Drupadi bakal kondur marang negara Ngamarta dadi prameswarining Sinuwun Prabu Puntadewa. Waton negara Ngamarta kuwi kudu diwenehi tumbal.
tumbale apa kowe kena kowe kandha apa wujud kebo sapi apa wujud apa wae bakal tak leksanani waton dadi srana kunduring mbakyuku Waradrupati dudu kebo sapi dudu kambangan lan sak piturute kuwi dudu nanging sasmitaning Jawata ingkang tak tampa ya kuwi yen to negara Ngamarta kudu ditumbali ya kuwi wujuding menungsa wondene menungsa mau ora ya kejaba mung abdining Pandhawa dhewe abdining Pandhawa wondene sasmita ingkang wis dak tampa saka dewa abdining Pandhawa sing cangkeme jembar matane jembar sikile cendhek wong ilmu ora kejaba mung anake Semar sing ragil ya kuwi Bagong waton Bagong mati Drupadi mesti bali ning negara Ngamarta Werkudara aku kudu mateni Bagong iya wah aku ora bakal mentolo Bagong kuwi abdiku le ngetutke aku wiwit aku isih neng bungkus ana ing alas Tik Brasara Bagong nunggoni aku 15 taun suwene neng alas momong karo aku yen aku mateni Bagong aku menungso sing piye ora duwe rasa kamanungsan aku ora bakal mentolo ya wis ora apa-apa perkara mentolo karo ora ya ora apa-apa ning nek kowe ora mentolo mateni Bagong tegese anak Prabu Puntadewa kelangan Waradrupadi ora bakal kondur marang negara Ngamarta ning yen kowe mentolo mateni Bagong Sinur Prabu Puntadewa bakal ketemu nek karo garwane ya kuwi Waradrupadi wis ngono wae kok dadak dipikir abot-abot nek kowe mentolo mangkat to nek ora mentolo ya wis ora usah dadak mangkat ayo ning Sukalima wae ngopi wis ngono kepenak ta? Wah. Bingung atiku. Rasa bingung upama bapakmu Sukalima ki menehi keterangan karo kowe saiki pikiran to. Pikiran sing nganggo nalar sing ganep. Pikiran, petungen, atimu petungen. Abot sapa kowe? Abot Dewi Waradrupadi apa abot Bagong? Nek kowe abot Bagong kelangan Mbak Yu ya kuwi Dewi Waradrupadi. Ning nek kowe abot Dewi Waradrupadi, kowe kudu mentala mateni Bagong. Terus aku tak takon karo kowe ta Werkudara, upama Bagong mati ki ra isih ana gareng Petruk ta? Isih ana gareng Petruk. Mula ora usah kuwatir. Ora usah kuwatir. Mati Panakawan siji ning dadi tentrem para Pandhawa. Semar kuwi anake telu. Dijaluk siji lak mesti diwenehke. Ora usah dadak kuwatir. Terus dipateni ngono bae mengko nek wis mati mengko bakale Waradrupadi kondur dhewe marang Praja Ngamarta kuwi sasmitaning dewa sing tak tampa wis mangkata njujug ana ing Karang Kadempel nembung karo Semar sing apik-apik Bagong dipateni candhak Bagong terus dinyunyuk nganggo kuku Pancanaka nyus Bagong mudar aku dosa iki rupane kaya ngapa aku tak takon wong kok gagas dosa ki bentuke kaya ngapa wong ki rasa mikir dosa sing bagus syarat srana ki bakal kelakon mengko nek panjenengan ku wedi karo dosane durna sing nangga dosane welah gleleng tenan iki menengo rasa amang-amang nggih aku sing nyangga dosane ora tak kuwatir pateni Bagong dipateni wis ngono wae nek kowe ora percaya ya monggo aku memenehi go pertikel kok Werkudara Iwadene kowe ora percaya karo Begawan Durna, kowe ora mentolo materi Bagong, ora apa-apa. Wong Dewi Waradrupadi ora kondur ning negara Ngamarta, aku ya ora kelang apa-apa. Bagong mati aku ya ora kelangan apa-apa. Waradrupadi ora kondur ning negara Ngamarta, aku ya ora entuk apa-apa wis to. Aku entuk punjungan apa aku tak takon. Aku memang igo pertikel. Iwadene kowe ora ngestu padha dawuhing Begawan Durna, monggo ora apa-apa. Karno kakangku apa Yayi? Wah, aku kudu piye? Yen miturut pun kakangku kabeh gumantung ana ing lambe atining Siadi. Yen Siadi kepareng bakal mateni Bagong monggo ora apa-apa, nanging yen ora mentala ya ora apa-apa. Cundukna karo rasamu. Kowe tau tate digula wentah dening Bagong, tau tate rumangsa ditunggoni ning alas nalika kowe isih bungkus. 15 taun suwene Bagong nunggu marang bungkus sing mapan ana ing alas Tik Brasara. Kowe ora wektu sing sedhela lho Werkudara, ora wektu sing sedhela.
Lah apa kabijakaning Bagong sing kaya mengkono mau bakal tok ijoli kanisarana kowe mentolo karo Bagong. Piye piye? Lah kok dadi adikku Jodipati kok ora iso mikir sing penting ki piye? Wah, macem-macem kae. Marata coba petungen. Petungen nganggo nalar sing ganep, aja kesusu mundak kesluru tembe mburine. Wong gegetun lakon sing wis kelakon iki ora bakal ana gunane. Ngibarate kaya dene sega sing wis dadi jenang ora bakal pulih dadi sega meneh Werkudara. Ayo, kowe. Ayo, petungen. Ngibarate kaya dene sega sing wis dadi krecek. Oh. Ora bakal iso ana lawuhe. Ngoten Dipati? Nggih, nggih. Paling jujusan. Nggih, nggih. Pun mboten napa-napa. Sing baku wonten. Pangane ra ana. Iki ngrebuk apa? Lho, kowe iki tak kandhani kok malah ngrebuk apa? Wis to, ngono wae. Nek kowe iki wangkot ora gelem mateni Bagong ya Dewi Waradropati ora bakal kondur marang negara Ngamarta. Nek Dewi Waradropati kepengin kondur nang negara Ngamarta, Bagong matenono, Bagong dipateni. Wis ngono wae. Ora dadak-dadak gladrah gunemane Begawan Durna ngeceh-ceh rembug ngandar-andar ngendukur Dewi kaya grojokan ndak dikira wong tuwa sing kurang gawean Werkudara. Amit pasang Kalimantabe Yayi parenga kula badhe semala ingkang sami pangandikan. Oh Prabu Karna kados pundi? Kula menika rumaos kula kok isin. Kula menika wirang. Ing ngatasipun negaring Astina menika ing lenggah Priyagung ing Samukondang Kaloka Yayi Prabu Duryudana menika sinten ing mboten prisa? Rekyana Patih Harya Sengkuni menika sapa sing ora ngerti Patih Ngastina kondang nganti ngebaki jagat Begawan Durna menika sapa sing ora ngundangake nganti mbrebeki asmane Kalokengrat ning ewadene sareng kempal dados setunggal kok rembuge kaya cah cilik kabeh. Iya nggih. Kula menika ngantos isin. Kula menika ngantos wirang. Cobi to. Dipun midhangetaken para kawula semanten kathahipun para nayaka Punggawa. Sami midhangetaken sami nilingaken karna sedaya kepengin nyumurupi menapa to rembak ing mapan wonten ing telenging Datulaya. Lah kok jebul malah kepengin mateni wae ming derajate Bagong. Lah kok dadak nyilih Werkudara menika lho. Menapa mboten nepeh gedhoane? Menapa mboten asor derajatipun Alendra Ngastina, Patih Ngastina, Nujum Ngastina menika menapa mboten asor derajatipun? Yen mateni Senopati mbedah negara Mboyong Putri menika saged ngalaken Dada. Ming mateni kawula cilik kok rumangsa kudu gleleng pacake gembela sirahe. Kaya wis ampu-ampu dening jagat nuwun sewu kula isin kempal wonten Garing Ngastina Yayi. Aryo. Wonten dawuh. Boduna. Wonten timbalan. Kakang Prabu Karna sajaipun duka. Anggenipun paring pangandikan dipun anggep kula lan panjenengan menika tasih alit-alit. Oh, wong kok ora nyawang sejatine. Semene kok cilik kitene bubrahke BH. Pendeta kok omongane kaya kenek lho rumane. Lho nyatane ngono kok wis tuwa-tuwa wis padha duwe brengos kaya ngene kok duwe jenggot kaya ngene kok dunekke bocah cilik-cilik. Ngendikane anak Prabu Karna niku sipate kaya cah cilik kabeh. Ngoten lho. Ming mateni Bagong iku dadak nyilih Werkudara. Lho, niku jenenge strategi. Napa? Strategi. Nah, strategi. Utawa siatsu. Wah, niku ora pijet. Siasat. Nggih, siasat. Nggih, siat-siat pripun. Wong ngene butuh menang. Ibarate kaya dene wong njupuk iwak ning ora butek banyune. Lho, Dipati kita angel kan niku. Nggih. Njupuk iwak ora butek banyune niku nek kula saben dina iso. Lho, kok iso kaya ngoten? Lho, sing dijupuk iwak abon. Oh. Dadi ora diculuk banyu. Nggih. Niku dadi wonten napa jenenge iki kadang kala sok saloka niku sok ora bener. Oh, nggih. Ana tetembungan njupuk iwak ning ora butek banyune. Nek diwangsuli ana iwak abon, mati sing duwe pertanyaan kaya ngoten niku. Nggih. Ning niku ming dadi srana ngrampungi perkara ning aja nganti gawe geger ngoten lho Kakang Durna. Niku tegese kaya ngoten niku. Nggih. Anak Prabu Karna duka. Penggalipun anak Prabu Karna ing Awangga menika kadidene lilin. Menawi kenging adem tumuni dadi kempel, menawi kenging panas
tumuli dadi ajer. Sampun wangsul lan Prabu Karna menika duka. Nanging nyantanipun tartemtu sowan malih wonten negari Ngastina menawi sampun paripurna lelampahan menika. Ngaten nggih Kakang. Nggih. Oh Durna samenika kados pundi? Kantun ngentosi jidaring pasti. Paman Haryo keparingipun kados pundi para Sata Kurawa? Kula nderek Kakang Durna apike piye? Ampun ngridu Werkudara. Ampun ngridu Werkudara. Oh nggih. Werkudara ampun mang cegat. Werkudara ampun mang piloro. Werkudara wis ngestu padha dawuhing Begawan Durna. Pun kajenge tekan Karang Kadempel mengke ben nembung Semar. Anake dipateni siji. Pun ngoten mawon. Sabab Bagong mati niku klebu nyuda kekuwataning Pandhawa. Oh ngoten. Oh heeh. Aku nek omongan karo sampean niku seneng ning sok mangkel. Sampeyan nek jak omong ngregeke. Panjenengan kula niku wangi gemeske. Oh. Pripun sampeyan omongan kali kula gemes ta rasane? Nggih, kepengin ngepruk watu. Ya aja ngono, Dik. Jiwit ngono ah. Jiwit apa ora? Gemes kok ngepruk watu. Ah sing saking gemese kok. Kartowarma, wonten timbalan ngajauh. Budhana kang padha sepo ingsun kundur kedatun kawula non Parmatal Pasilan. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Kaya wis ora ana dawuh maneh. Kawula nun istaken Parmatal Pasilan. Nyun tampi mengestu sing ati-ati Dimas Kartowarma. Andhek dhisik ya, Nak. Iya. Ora ketang sedhela awake dhewe tinimbalan ana ing kampung Sagan kene Kelurahan Terban. Iya. Ingkang sekawit niate pancen dipapanake ning Terban ning karanggone iki ora memenuhi syarat. Iya. Terus dipindah ning Sagan kene. Oh, ngono ya, Mak. Iya. Iki acara apa? Wayangan. Lah iya. Lah ya aku wis ngerti. Nah, supaya awake dong iki acara apa? Supaya awake dhewe paham. Iya. Bab sosialisasi mau wis dingendikake karo Pak Dwi ning isih kurang pono, isih kurang cetha ben Pak Dwi wae sing kepareng pejene iki medhar pangandikan. Ora ketang mis klimarong klimah ben po paring dawuh iki janjane acara apa lan hubungane apa kok dipapanake ana ing Sagan sarta dipapanake ning Kelurahan Terban kene panjenengane men paring dawuh. Iya. Ngono ya, Mak. Iya. Wakil rakyat saka DPRD provinsi panjenengane anu Pak Komisi B Pak Dwi. Sapa jenenge? Nah aku ling marapi ya Dwi Bagong. Ah iya. Ya wis ora apa-apa. Mula bengi iki lakone Bagong dadi ratu. Ya monggo diaturake panjenengane Pak Dwi. Monggo Pak. Tindak minggah panggung mriki. Turuk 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 turuk.